ayo. Tanpa mental, tanpa kasar, Gubuk asmara. Matur nuwun Mbak Saras. Pramen Mbah Waluyo. Walah. Wis tare wangi iblis kok ya roh. Wis manut to tak siare. Ya. Turuk, turuk. Ayang. Nuwun para sutresna budaya Jawi. Sugeng dalu, sugeng pepanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Sepi Budaya. Wonten ing dalu menika badhe ngaturaken setunggaling lampan kanthi mawa ira-iran. Bandung Kayungyun sarengan kalian Roro Jograng. Dene para paraga ing badhe ngayahi kewajiban wonten ing dalu menika. Kapireng gongso ingkang sedaya dipun pandhegani pangrawit yanipun Bapak Joko Swasana Waluyo. kapireng swanten ing Waranggana kasta jiring piyambakipun Ibu Inah, Ibu Surip, Ibu Giyuk, Saya ngantur. Ibu Landep. Dene keprak kasta panjenenganipun Bapak Ibu sing sikile kupak ora leh mlebu. Dene para paraga Jograng katindakaken dening panjenenganipun Patin Titot. Dene Bandung Bandawasa kasta panjenenganipun dari Bagus Rudi Waluyo. Lah bagus barang. Buyo menurut Koyo Waluyo ya Waluyo kok Rudi bagus. Men yo iki untunge wong nyiarke ya gur ngene iki. Ngono wae ra entuk apa-apa kok lemu protes. Mbok yo sakarepe. Monggo kula aturi mirsani Bapak Ibu menawi panjenengan mboten mirsani yakin panjenengan badhe gelo. Menawi panjenengan mboten gelo, kula wae sing gelo. Sugeng mirsani ngantos dumugi Titiwati jam bibar. Nuwun, nuwun. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Tok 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 tok. Tok tok tok. Tok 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 tok. Wes ora tak tuk. Jonggrang, halo Jograng. Mandek kok kowe Jograng. Aku ket mau wis mandek. Oh, hitungane. Etok-etok kowe iki mlayu lho, Ndes. Ondes sapa? Mendes ditatin. Sapa ta kowe iki? Lho, Kok wani-wanine ngoyak-oyak diri kiu? hei. Apa? Aku Bandeng, anu Bandung.
Banteng sakmono gedene ndah lemangan. Erine sepiro? Jonggrang. Apa? Aku Ngopo? seorang kapiten. Aku iki kayuyun karo sliramu, Jonggrang. Maksudnya? Maksud lu. Maksud lo? Kadangmu tuwa lan prajurit kabeh wis padha kapracondang. Kakangmu wis Apa kuwi? mati. Sapa sing mateni? Hakiu. Akiu. Dadi kowe ta sing wis mateni sedulurku kabeh, bapakku, kakangku lan sak kabehane, Iya, takoni. Banjur kowe kok lanyo-lanyo rene arep tresno karo sliraku? Heeh. Pak aku ki ora tresno karo sliraimu. Aja mune ora tresno kowe, Jonggrang. Kowe ana paribasan. Apa? Waiten trisen jailen saiken kailen. Kuwi bahasa apa? Witing tresno jalaran saka kulino. Waiten trisen jailen saiken kailen. Manuta. Kok manut-manut? Dadi bojoku njaluk apa tak turuti. Monggo sesuk omahmu sing ngarep kae tak pasangi kewan ngantuk. Apa kewan ngantuk? Macan angop arep yo. Terus ngisor tak pasangi munyuk ngombe. Apa munyuk? Keramik. Kuwi ngerti ora keramik kae. Terus sapa ana swara tanpa rupa? oh kentut. Ngene wong ayu. Apa toh? Kowe sumingkira ya Bandung. Aku ora tresno karo sliramu. Aku tresno karo kowe, Jonggrang. Jenenge tresno kuwi ra kena dipeksa. Wah. Dipeksa karo waraki padha wae. Maksudnya? Wis aja maksud maksud. Lah terus? Kowe wis gedhe, wis patut winengku dening priya. Nek nganti kowe ora duwe bojo, ana paribasan. Apa? Biru kaya mangsi gedang ijo ora ana isine. Terus? Ayu kaya widodari, nek ora duwe bojo, eman-eman pirantine. Manut kira. Aku luwih becik mati tinimbang dadi bojomu. Tenan. Iya. Jonggrang. Kaya ana wit jati gedhe. Monggo kebak kala jengking. Terus? Nek kowe ora gelem tak cencang ning kono kowe dintup kala jengking. Dintupi kala jengking. Aku mending dintup kalau jengking tinimbang mbok entup. Aku ki dadi wong lanang sabar. Ora bakal aku ora gampang-gampang ngentup. Sik, Mbah. Penonton ki meneng wae. Ora sik aku nyelani atur. Loro dintup kala jengking katimbang dintup Mbah Waluya. Wis guru ngono kuwi to. Heeh. Ya wis. Jogja. Bandung. Apa? Jenenge wong tresno kuwi ora kena dipeksa. Yen atiku wis meni ora ya tetep ora. Dadi kowe ra iso dadi bojoku. Golek wanita liyane aku. Kon golek liya. Heeh. Benang lawe kloso amoh. Apa? Nek ora kowe aku moh. Wong kok alise cedhak karo mata. Masa alis cedhak karo bokong. Senenge du alis. Apa Kaya ana sing tekon apa? Apa nek sing cedhak bokong Mbah Waluya? irungmu Ngapa irung? cedhak karo mripatmu dhuwur irung mongko lambemu ngisor irung wong ayu manuta. Terus? Lah ya bener to ngapa kok dedek dia? Sapa? Arek ngapa? Gandring, anu gandrung. Aku ki wong ora gelem kok gandrong-gandrong. Suwe ning suwe kowe ngerti, watu karang sing atose ra elok digepuk nganggo pukul ora bakal ajur ning ketecen banyu saben dina dis regok nganti ajur. Kuwi Manuta rek ya. watu. Nek atiku ora tetep ora iso. Sapa wange ora tresno. Mbok ora salah Oh, senggake ibu-ibu Waranggono. Ngene, aja nggon pensiun. Mulane nek kesen temok-temok. Dasar ayu lancar kunang Cedhak
Bener omonganmu. Ngapa? Nek nang isor ki waga nek nang dhuwur ki ngranggeh. Ya manut. Lah mau dhuwur ya iso to kok ket mau arek ngene terus. Tembunge beda. Ngene iki engko nek nang sing gogrok rak kok dadi ora muspra ya. Gogrok iki padake apa? Manut sonmun. Ora sah ngono iki to. Ayo yai bareng bote Kowe omong oleh ning tanganmu rasah kemlawe rene rene rono rene anteng. jenenge usaha. Usaha ben ngopo? Yo ben berhasil usahane. Ben entuk apa? Apa kuwi apa? Yo kowe ora ngerti artine ayo to Tatin. Tatin. Jograng. Ket mau kur salah ucap. Wis wong tuwa. Tua iki malah kepenak. Tuwa iki kentose gedhe. Manuto hin. Rapopo penonton ki ya caur manuk. Rapopo. Manuto karo pun Kakang. Dadi garwane Bandung iki kepethak. Anu kepenak. Manuto. Ora kena. Aku ki ora tresno, aku no. Oh, I am yes. No. Manut ya. Apik ya, Mbah? Ketoprak iki dikolaborasi karo Inggris. Netra kota lendre lendre. Ritmo ngeremak ngembang bagus. Kono wae kono. Le jerit ki kurang seru, jonggrang ki kudune seru. Weh. Tergantung bayarane. Wes. Jograng nek kowe jerit aku malah saya mempeng Jograng. Kok sik to Bandung. Umpamane sedulurmu kabeh kuwi wis tak pateni kok njuk kowe dadi bojoku kuwi apa ya lumrah. Ora apa-apa malah ora ono sing ganggu. Ya jenenge atiku ki lagi keloro-loro aku kelangan sedulurku kabeh lho. Suwe-suwe rak yo gek mari. Rasa. Mari. Kaya ora usah dipikir. Kok ora usah dipikir jenenge wong wedok ki ya duwe prinsip. Heh? Duwe apa? Duwe prinsip. Oh, syukur nek sik duwe. Apa kuwi mau? Mbah, Ora kleru, prinsip. krungumu apa? Krungu kudu Beda e. Aku ya duwe prinsip. Monggo. Eling to Bandung, eling. Aku ora semaput. Ya maksudnya ki mbok kowe ki aja ngoyak-oyakne wong wedok ki. Dasar wanita. Lambene mecucak-mecucuk. Mek ki mbok ora ngono ki napa to ya? Ayo yai bareng mati. Ini tidak. Apa? Piye? Wis to. Kok wis to. Jenenge wong wedok kuwi nek wis omoni ora ya ora. Ora iso. Neng iso lho neng arep ora nang mburi ya. Nah, kuwi Ha iya. Kuwi rak wong wedok kono-kono nek bagi. Bagi kanggone sapa jenenge kuwi jenengku sapa? Ora apa-apa. Ora apa-apa. Kanggone jonggrang kuwi
jenenge tresno kuwi ora kena dipeksa. Aku ya ora maksa, Ora maksa kok ket mau kok mengudukke. menguduk iki jenenge maksa Bandung. Kelapa Jurang Apa? mengkari milih dalan siji. Apa? Kowe dadi bojoku, apa aku dadi bojomu? Wis cocok kuwi. Kowe ora ana pilihane Bandung. Ngono manut to? Saiki ngene wae Bandung. Oh iya, kepiye manut aku? Piye manut Mbah, manut. Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono. Apa? Bebonone? Apa? Gawekno aku bayi cacahe 1000. Oke. Oke. Apa? Oke. Kok oke-oke? Bayi? Bayi to? Heeh. Coba sing meni bayi. Aku krungu, bayi pokoke Mbah, bayi Mbah. Kleru Bandung. Apa? Maksudku candi. Udu bayi. Wis ora kena dijabel lho Mbah, kuwi kudu bayi lho Mbah. Yen kowe iso dadi ndadekke bayi sakjroning sewengi 1000, ya ora apa-apa. Ndang, ayo. Ora apa-apa. Kok sik ngene lho Bandung. Gawekno aku candi cacahe 1000 sakjroning sewengi sadurunge gagat rahina. Oke. Kowe sagu? Aku Kidik Daya Dudeng Samaladeng gegeduk Samaladuk tinata mendat sinara mentar tegas tapak palu ing pandhisi saning Kurindo. Lembutan kena jinumput punjering apa Pak Mraja ling akar mecutat tanpa sutang. Aku tak mantak aji utawa tak sumadi. Yen semedi. Heeh, sedulure. Yen kowe saguh mangkat dina iki rasah nganggo mengko-mengko. Oke. Mangkat to. Aku engko tututono ya. Ning mburi kono ngitung candi cacahe 1000, ya. Iya. Tuk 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 tuk. Aduh. Lampanipun gandeng menika namung cekak binjang kalajengaken menawi mriki pitulasan melih napa ora. Ning disiarke sik Mbah, mau Oh, iya. penmange disiarke kok. Nuwun para miyarsa. Nuwun para sutresna budaya Jawi. Nah, Sugeng dalu. Nuwun sewu menika wau petilan ketoprak. Sepisan malih petilan sampun ngantos klentu nggih. Petilan ketoprak. Bandung kalian Jogja. apa Mbah mau petil? Prahmen. Ah, pramen. Aja petil. Mugi dados panglipur wonten ngarsanipun Bapak Ibu minjang kula aturi mirsani malih melampanipun langkung nges, langkung res, langkung gandes, langkung marai mules. Ikanipun sugeng dalu matur nuwun, matur nuwun, matur nuwun. Turuk Aden tu. Terus areng apa? Ayo do mulai ayo. Wes berarti Sesele. Sampun Mbak Jange. Nggih. Matur nuwun Mbah Nggih. Waloyo.